ketemu lagi bersama artis kita. Ya Allah. Yang jemplek, yang mekeke, yang germo. Aku di awak petenge dul. Mulane anggere cakep-cakep bosok ya ngono ki. Ya dijejer ya ora diumani kok. Wes ki numpakno bom blundung iki, guys. Engko nek goleng piye, Dul? Ngebes. Dungan bulang. Gebes. Ya Allah, piye suka. Gebes go piye, Dul? Tak surunge ngomben karuan. Lah potongane koyo ngene iki piye ngger iki? Aduh ya Allah Gusti, paring ana dhuwit sing akeh ya. Amin. Bagaimana iki? Ndap piye lho. Lucu matane. Matane ki kok ijo koyo klambimu. Ndap piye kabeh wong wedok ora duwe ijo. Aku ndak James yo mesti. Oh ya Rabbi ya Karim. Mes kita dalam perjalanan. Mbak Mar numpak sepeda motor. Mbak Sri, Mbak Sri karek mulai kliur ya. Jadi kok gak dingeti tanggane kok wirawi. Umuk ndak Serintel dadi germo. si panju dicek Iya, bareng. cek ya cak. Ya yo. Kok teko kono tak piye to? Embong tak yo kanggo sifat tak bayi tak kon bayi kesisan. Kok ayahe. Anu dicotot ae to. Ya yo. Tri ya, iki tuku surat. Mbak Mor karo Mel ditinggal. Genten prank. Tapi dia kok gue dia. Gue duwe konten dhewe HP-ne tak gawe kabeh, Pak. Ben bingung kok goleki. Enteni suwi. Wis rapi sing digoleki make, guys. Ora tau dodol kena apa? Ya Allah. Setelah lewat setelah hujan. Kena apa? Rewang, Mak. Ya Allah, badanku kena apa? Ora apa pakai dikandani pakai pas aku yo ya. Pas kena. Ku piro kok. Nyibleng rene ora Niki napa Bu? Ketan. Ketan, guys. Ibu India. Sambel. Tebas pinten, Mbak? Kok untuk piro kok 20.000 nyambut sak meneh lho, Bu. Oh. Piye jajan Piro? iki? Kita Papat pengen bisa. urip nang kok desa. Murah-murah, guys, ning desa iki. Pengen ae lho, urip duit kota, panganan desa. Lah makasih ya. Anda? Piye? Puput. Hah? Jancuk. Wes kalau makasih mendeng nane to ijek enek rupa lontonge tak ora dikei. Lha iki resik ukut. Lho. Entek neh. Dia 100 tenan bae.
Ini ya kok sekarat. Senang. Mak kuwi apa iki? Ora enak mak resik tak ada nih. Mak kuwi apa? Ora sida tak kena. Serapi mbek ketan lah aku lah kok. Ora kudu. Apa ya aku ngene. Aku rene ping pindho kok yo ora enak. Aku ngene akhire mbek Mak Sri rene ketan terus aku. Mak Sri bosok tenan. Yo gumong. Ini kok wis tak bongkokno. Dan kita ketemu lagi bersama artis kita. Ya Yang jeplek, yang mekeke, yang germo. Sing jeru sing metengan. Entek tenan apa wis kukup? Wis kukup entek tenan. Padahal kene wis bondo lho, kok mae wis bondo tenanan lho iki. Aku ya kan wis mugi nek Sabtu. Wis rame sing ditane rene sampean ke Sabtu. Bu, Sing saiki tak diteni yo. lah ini tak kok napa to? Bu, lah wong masa tutu-tutu ora enak. Ayo panggil. Bang aku rambut ngengei. Ya, Lontong. kene mon asma. Sekei. Kowe kok nak baji kapok. Lah kok lontong malah Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Nyampe lho, aja dikake Lah kita ngelap apa ini? Kekoreng. Aku ngomong. Dewek nasi rabi empek. Nasi. Nasi. Iki lho, mangan obok-obok ae. Nah, siji ae. Noh. Wah. Aku mau batin, coba aku serapine kan. Tidak dipek aku. Nah, aku ini tidak teh, iki lho ambek sangan kamu. Kamu cinta apa ora jelas. Aku rene ping pindho ae. Dadak entek terus sekarat dapur. Besok awake. Lah pengene bayani. Ini aku dijak rene mungkin teh, aku dijak rene teh. Gawe kok sak kintal gak bedak. Besok awake. Mbak Murdinane wis ngrasakne ngene. Kok kayak bakso ngodo tadi? Lah bakso ngodo. Apa yang untuk bakso jagung? Nunggu tak jago kan. Mau niki ning lapangan iki, Mak. Iya. Roko. Ya. Jadi pangan, kok nek iler. Ono kakean iki aku. Wis ngrasakno Pak Emak ya. Wis ngrasakno serabine Mak. Ora sida biadok lontong. Serabine Mak urung didisindan ndang enak. Lu canggung kok tuwak. Mak nang ben buku tamu ora. Enggak, tahu orang kewok ya mak yo. Tahu tuh kewok. Tetep mangan kok. Aku kan mangan. Memang Tekan serabi ya yo. Gedene sak. Tak tutupane serabine sing kene. Kok jarane ya? Woi lah dulang Make. Kowe kok mbayani lah aku rambek dulang kok. Tolong Si pambek dulang. So, wis ora ngengei lontong blokoe kok. Begini lontong iki, Mak. tak enak kok sih ya kan yang dulu kita coba makan. Lho kan lontong tok lah padha ngopi. Lontong danyak-danyak. Padha ngopi kae cek bocah-bocah lontong tok padha ngopi ngene, Pak. Lah aku ki juga ngandang iki jajan ke lontong tok padha ngopi. Ya Allah, lontong. Mas, lontongan kanggo apa ora? Ya Allah. Aku di awak tol petenge tol. Salah rambut. Mulane anggere
Biasa ya ngono ki. Ya dijejeli ya. Ora diumani kok. Cicil yo ben mangkel aku. Ping pindho dadak mau. Ora tahu lah. Apa iki yo ki? Iki keling ngono ae. Genggek iso mbok. Biasane genggek lho. Lho. Koyok nek kemut. Kawangan juga ah. Ya cepat cincin. Oh, cicil. Nah. HP gak bocah ngatik tak ya. Gede kayak ngene. Kurang siap deh. Sing apik. Aduh, sak anake wedok lah. Bikin cicil. Wis ndok serapi. Kok jaluk anu tempe-tempe. Anu, iya pecel tempe-tempe mur aku teko kene lara atiku. Repetmu tak larang. Tempe-tempe lah. Gak maksudnya gak kali pecel sekarang kowe. Jaluk pecel coba kowe. Takdirone sampah mbok ade kene. Allah. Takdir sampah mbok ade kene. Wong diinget tak aja tak kemedak sing rocos. Lho, ini kita ketemu gaji to piye? Kang, iki sesok oh tak jijili kontol cakep aku kundangan ngono iki karo pirone lha wis dijijili kontol yo mana yo mangan ora mas lha wong aku wis wareg ayo deh mulai caci lagi kali ngono kadane kok cak meneh iki wis kadung dol iki lha lha ngomong dol nggih tekane lha ayo mulai ditekoki piro-piro mak ae yo pecel lha ditekoki piro-piro Mbak ayo kan padha rene ngape tuku ya mintip Kalau pernah itu kali itu. Ayo konten ayo. Balane sipak iki. Sing tak ndol ini kok nggih. Anu mama sing bungkus kawan, dibungkus napa ngoten lho. Halo mak, eksem tau mak aja galak-galak wajahmu. Bakul apa ae? Pasang Mbak Dewi kan? Mbak Dewi ya? Iya Bu, Mbak Dewi Bu. Nggih, pun monggo. Tapi kok kal ora dol, kowe anggap-anggap ngene langsung jatuh sifat sakit. Caku sing tau kok blok-blokan. Pripun iki? Aku bandak apa, Mor? Kowe piring apa-apa? Sebelum pecel lagi kulupane tempe sambel enek ki macam-macam lawoyan telur bergedel masih kene kering nih tapi iwak-iwakan guys niki sedaya iya se guys
Mereka ada apa? Kanggo mie apa ora? Campur sari kok mau. Campur sari. Angger rene iki kecelik wis seadanya. Pecel biasane nganu nang kene batin nggih Mak yo. Wis nang padu. Ya bulet kakuan. Doprak ngono kuwi. Aku kok nek delok doprak ya apa iso ngadeg. Kalau kono dampet tenan. Mangan maneh pinggir ratan lho. Al dimplet kono lho Mbak. Lah wong basa ning dhuwur kok kene. Walah yo. Ya. Ya, lho. Jok banget dadak besar. Belum lah boy. Kosong. Mau dong. Enggak. Tapi mau. Duduk juga sini. Dan kami gagal ya. Iya, Lah yo tuwes teko kene. betul. Udah ngomong. Mau dah. Kadang kok video koyo Bangun coba. Ya Allah. Mangal mangan itu. Urip nang ya, Masya Allah, goro-goro serintil nuruti Apa ora ketutan lho apa. aku teko kene kok tambah. Aneh. Ya Allah, paring ana duit sing akeh. Amin. Buat dicecil aja menyesal guys. Pulang. Pedes enggak? Pedes kan? Enggak dong. Piye? Piye lho, piye. Ambil dikit. Oke. Enggak, Man. Tak ambil jam. Ini ya waktu ini. Iki mang. Iya, mencari lagi udah mae biasanya yo terapi. Ambek gitu. Kalau kok nek gak enak, masa enak? Tak udah loh deh ya. Apa yang mau ngatur itu perkara itu? Wong kok ngejak ngono kuwi tau bisa. Besok yo nek dipangan lemak ini dikit ya to. Dikek kulkas terus dikek Kok di Mexico. Bocah tuwek kok Gemblong ngono kena apa lah? aku cik bocah tapi doyan manuk. Tuwek wis manang Sambal kecap yo wino. Ndak mulai. Tapi sambal kecap mulai mata nemen mak nek kuwi jajene mujik menghalangi traktorku kuwi apa. Ayo dol asu. Asu tenan mangan wong barek sok. Mangan digegeri. Masek lontonge ora dikeki. Sekarep kok piye. Ya Allah, paring ana dhuwit sing akeh. Amin.
Yes. Lembut pokoknya. Bakulnya ketular. Bakulnya utah. Duit utah. Bakulnya ketularan. Enggak sedon nater aku. Emang apa kan pandai Iya, aku tak oleh untuk duit asline ngene lho makku yo. Dini ngati patrah ora ikhlas mbayar mintek. Ya Allah. Cah iki kakang cocot iki ket mang. Meneng ae wong-wong bae nyetet ibune nyetet iki wajar. Ya Allah, kok dikebak weteng. Fotoku jalan pendasi wedok. Fotoku jalan dibuka kau. Iya. Kok pengen anak wedok kok keloro cah wedok ae. Cocok kok aku. Lah wong sampean lo anak mim nenge matur nuwun kok. Malah ngloro ibu. Iya. Kali rentil murah gebrak kok kopi anakmu. Aku langsung ada dokter. Bu, aku bisa minta tolong langsung. Aku langsung mulai. Nah, Pangkalan gua kok. masuk kuburan aku nek disoteng nang rumah sakit. Empek. Tunggu sampe yo. Apa yo ndak lagu. Apa iki? Ya. Kita pulang. Bu, kan Bu, degake Ndak sendoke dicekek ya suwi dan ne cok kaprak. aku jaluk asu we. Suwi ne kaprak. Ora dadi untal sak godhong-godhonge. Marah enggak bisa ngeleng katuan. 32 sudah. Bayar Ukroen. bareng tetap bayar. Bayar Dil. Enggak mau apa aku wis bayar. Jajal petak ini dijaluk sedang. Oh, ya. Buat kok ada tak tonto kok lewane kok. Tomat saya tinggal kok kala sini. Oh, alah tol. Aku jane cuareng kan. Alah. Tejek mangapae. Masa baline cok jancuk. Saya Oke, Mae. Terima kasih bungkusannya. Tempe ketannya. terus Terima kasih tuh. Mak ujungnya. Bosok ndah anake nek Mae aja. Ketame jabang bayi. Soleh-soleha. Delak tuh. Ojo ya, Mak. Iki kembar telu. Pas gak sesore ya. Ayo, wong wis muring-muring ae dalane. Enggak. Wong tak apa. Ya kelotong wis ora dikeki. Dalan jarene kondang gage ya Allah. Serabi dipek. Sabine dipek kondang kabeh kalau. Oh dibiadok oleh-oleh. Kek sekali-kali konten aja tak kae. Kenapa? Sak konten ayo tol. Iya, apa ya? Cakep tunggalane iki. Ya apa sih konten apa? Hah? Sifat yang ngono iki piye, Pak kowe? Ini sifat ya Allah, Pak. Hati to, Pak, ya Allah, Pak. Kucing tek ngono piye lho, Cak? Terus piye? Lah terus piye kuwi? Lho tuke kae nang jaga tuh emang kabeh kae. Lho gak apa-apa nak kebundang. Ya, kok ngono lah, kok iso koyo sar-sar ya mayo ngingetno. Ya ngono ki kalau nganggo tepak mesan ngono. Nganggo uang lho, Pak, tenan gede ya Allah. Aku ngongkon wong iki mbayari le. Wong nek mendidel yo ngono kuwi. Wis ora apa kowe. Dadak tak bayarane. Ya Allah Gusti Pangeran paring ana sabar. Hati-hati ya, Bu. Ya Allah. Setel numat malah. Ya Allah Gusti. Jangan pergi. Bahasa era kata Meting lho, Mak, kok ora di. Hati-hati nek omongan. Belajar cocok. Belajar bes sepeda motor kalau udah bisa seno. ya Allah. Si Pak iki dadak mati to. Apa suka ra ngurusi.
Ayo kan gak makan kan?